Fotoku ayu iki lho. Ndi? Ya lek fotone si ayu, tapi kabeh ku kan ya enek ikune filtere. Sungguh gak kebantu filter. Asline ya ngene iki. Lha apa ada filter-filteran? Wong aku gak kebantu filter kok. Lah kebantu apa? Dukun. Lah makane iku wajahmu wayahe balekno, cebleh kabeh iki. Jujur iki Pak Diki. Sembah nuwun apa? Matur sembah nuwun. Saliman sik to. Salim, Pak. Ya. Senenganku lho sing ngene-ngene iki. Apa? Enak. Kathik lapo-lapo keturun, Terus isu mulai nang bojone. nggih saderengipun dalu maturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun nggih. Laris maneh. Mek sing salam wong wedok, sing jawab-jawab ya wong wedok. Terus apa maneh akeh kancamu nang kene? Seje mek Mami Okta sing salam. terus lek Mami Okta sing salam. Teko kene sampe moro seneng jawab kabeh. Moro seneng iku ndi Mi? Ngono lho nganan. Aduh, Cidek ngene iki lho. iku nggone apa sih kok moro seneng? Jajan. Jajan apa? Genggek. Oh. Nggih monggo Mami. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah. Selamat sedaya tamu undangane. Ugi kunjuk sing mirsani dalu menika. Lan ugi selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Lho. An jamian iki piye An? Apa? Bisa cok ngereken jamian tak baleni maneh. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun katur warga sepat lidah kula kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Nggih. Kula salut, kula heran, aku termenung. Termenung lah, Pak. Sepat lidah kulon istimewa, tepuk tangan. Kok gak kompak sih? Ya wis kompak yo oke karo domik iku piye? Oke. Ayo, domik iku melok ae. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah katur jenengan sami. Amin. Dalu menika yuk tasik ayeng kunyung sound system THJ audio. Kerja bareng Kalian apa? Dulure dhewe. Oh, kalian dulure dhewe. Matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini. Ugi mboten supe Mami. Matur sembah nuwun kagem channel-channel yang di depan, Mas Dion channel, MKD saking Mojokerto. Duh, sing dua itu aku gak begitu roh pokoknya. Matur sembah nuwun semuanya. Kang kerja bareng kali stasiun channel Budi Wijaya TV. Temriko ono apa ayo? Enten ludruk humor, cerita-cerita pendek yang humor gitu loh Mami. Terbaru campur saninipun Delewung Anti galau. Nggih, saged dipirsani ten channel YouTube Budi Wijaya TV. Mbok pilih jenengan pengen pirsa pengalaman sedaya seniman saking Jawa Timur. Nggih. Monggo dipun aturi ten ngene channel Gundul TV. Gundul TV. Yuk, dalam menika THJ kerjasama dengan Lighting Fortuna Lighting idolane are Jombang. Ugi mboten supe Mami. Nggih. Matur sembah nuwun kagem
penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu seluruh Jawa Timur. Tumplek blek Blek nggih. Lamongan Tikung, Dawar Brayu, Watu Gede, Bongso, ugi Umi Kendi matur sembah nuwun sakeluarga rawuhipun. Ugi Bapak Gus matur sembah nuwun rawuhipun. Sembah nuwun ngapunten dibokongi nggih. Penggemar setia saking Lakar Santri Sawung Galing. Nggih. Nggih. Yuk. Patatan saben pancang tarik matur sembah nuwun. Patatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari badhe kawiwitan sesarengan duo Gak Lemos. Konjok matur sembah nuwun sing ten wingking ngapunten mantun iki kula dum kok. Nggih. Sembah nuwun Bapak kula Kusnan ingkang sampun rawuh. Bapak Kusnan matur sembah nuwun. Saking pundi niku kula mboten patek apal Ayo yuk. Nggih. Dipun timbali adik-adik awake dhewe monggo dipun aturi. Nggih. Sesarengan Bedayan Sekar. Penampilan yang perdana akan saya tampilkan ning Sanana Disco dan ning Adis Arista. Ya kono kene haus kok ngomong aku. Bersama channel YouTube Jamian Sariawan Cocot monggo. Budak aku. Mami, ampun supe. Selamat ulang tahun buat Ananda Arcelo dan Ananda Elsio. Lucu ya arek loro. Oh, nggih. Selamat ulang tahun. Sanana Disco. Langsung kemawon. Ning Rani Asmara dan Ning Dias. Langsung medal mawon, Mbak. Gak tentenan.
Rani kali Mbak Dias, monggo dipun aturi monggo. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya sing duwe manis Jawa Timur. 3 seniwati sekaligus ning Kiki Amelia, ning Nyantika Dimasari dan ning Putri Agung Sedayu. Tiga darah hadir untuk Anda. Sabaripun 3 darah atau mriki, darah rendah, darah kotor, sampai darah tinggi, langsung kemawon nyambung. Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Orek Jombang. Oke, juga seorang mua. Apa-apaan jamian? Haus. Sampun atraksi. Dilajengaken yuk. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Rizky Kasdianto. Mi haus, anak buahmu haus. Haus. Aku watu ku dhewe. Haus kok ngomong aku bedes pilek iku. Sak lembar godhonge ciper waton sabar kono ku mikir nang Semarang mampir kos-kosan wis kadung sayang dianggep koncoan nek rembeye ning tengah wajan senajan tuwek aku tetep sayang. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Rizky Pengreman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu. Aja tiru jami anak. Duh. Putune Umi ken ditiru konan. Sak
Monggo sampun temriki ngelajengaken Bedayan Sekar Sari langsung kemawon. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di tahun ini, Sanana, Ning Endang Sukentut dalam sinetron Ibu Kandung yang Jahat. Ning Sartini dalam sinetron Siluman Ular Keket. Yuni. Temriki langsung kulaturi 3 seniman seniornya Budi Wijaya. Senior Budi Wijaya. Nggih. Ning Yayu Karmala saking Lamongan. Ning Mary saking Mojosari. Ning Irma Arifin saking pundi Mi? Jombang. Sing guri lho rek, kok mau kei metone serigala iku lho. Mbak Inga. Nggih, Mami. Nggih menika kalau wau sesarengan oleh artis saking Budi Wijaya Seniwati nggih. Langsung mawon konekten kene Mas Jono. Masih bersama Delik Wong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang. Sumangga Mas. Suatu tebang tempel ban. Sepanuhun katora bagus nan sing gada asiko. Aku iki tukang tambal ban, rezeki untung-untungan, nasib hati duit kantongan, waya apes wetengku krasa koncongan. Yo
Widya Kulon istimewa. Nggih niku wau lagu Mak Jedor.
laris. Pohon wit matur sembah nuwun. Diriku menderita, sedangkan orang yang ku cintai tak pernah menghiraukan diriku. Kau yang ku anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Satu tembang orang yang ku cintai. Satu tembang untuk keluarga Sabu semua. Betul-betul kru dari tim Pedot Jalur Langit DKJ Suut Sugeng Dalu. Soyo suwi antar duduke, aku riko aku tahan dirasakno.
Alhamdulillah dapat roti dari Mbak Kisah Roti Bajul mirip Rai Jura. Kisah Roti Sunanun. Satunggal tembang baru keroso katur jenengan sami. Aku entuk susu bunder. Itu roti susu itu, Mbok. Sembah nuwun. Kisah roti katur jenengan sami laris manis nggih. Nggih. Langsung imaman Mas Jono apa mundutan apa? Kabu alas. Iya, coba lah terakhir mantan iki. Moga pasar dulu. Jan wong sithik iku wis. Ayo. Sing njaluk jambu alas ki sing ndi? Arisane durung. Sembah nuwun. Satu tembang mimi dulu. Sugane oplosan riyen nggih.
Wangen negai konco kancamu Ake sing bangsa kelimpangan Ake sing padha kelencengan ditumpake ambulan yo wis lereno anggonmu mantep yo wis lereno anggonmu gendeng yo mari yo leren-lereno aja terus-terusno Bang pengingat tutupen botolmu tutupen kosamu eman nyawamu aja terus-terus menggane ora ono Sebanu Dulur lanang Sebanu nambah Ayo Nggih. Sahur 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 Bojomu tak silih yen wis belang arep tak nyaleke kelingan manis esemir kelingan ramah kembuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku kelakon dadi bojone bojomu tak silih telung dina tak balekno sayange wis duwe bojo nanging aku kebat tris salah loro longso rasane ngati yen aku urung bisa duweni sama-sama mas ayo jambu balas kulit ijo sing digagas suwe bojo ana gula ana semut durung rondo aja dirembug subani bati yen gulati jadi gawi percaya hati ora bakal lulu ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas manis rasane senadyan dilas tak enteni rondone manis rasane
request dari tuan rumah Mi. Acara pada malam hari ini Ulang tahun. Tembangnya terakhir monggo. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Untuk Ananda Arselu juga Ade Ananda Elzio Alzio yang menyiarkan Cappuccino. Cappuccino. Selamat ulang tahun Ananda Arselo dan Ananda Elzio. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Inggih menika wau padatan saben pedayaan Sekersari kang dipun lajengaken saking keluarga Seniwati, keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun mas-mase yang sudah berpartisipasi kantor grup Ludruk Budi Wijaya. Yuk, wonten informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Kendut. Sirane suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa ugi among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Ingo Wijaya ngaturaken sugeng talulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.